engko. Wis. Nong tak nong ndara kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsu ndara Werkudara wong gagah lawan sentosa dasar satriya gagah luwih ampuh sapa ndara Werkudara satriya ndara kula ndara Werkudara ndara penak banget matamu iki. Kene iki Ndara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek ngene anu Kantaka mesti cedhak aku mesti Petro kowe nembang. Dhek seneng banget terus grega. Ngono kuwi lek mlaku. Ayo Tru aku dinyanyake gah. Ayo tak Tru. Ya Tru nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Ndara. Nyanyake ra. Heeh, gong. Tak nyanyake, gong. Tak ajarke. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Wah nekat banget kowe ora. Nong apa ya? Aku dikanane kuwi. Ora as tak ajar ora. Petro iki nekat e. Iki dagelan patet songo bareng dienggo paten. Wis ben. Ora ngono ndak idene ora ono. Ayo ta Tru. Ayo. Ya. Ngatos-atos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petro. Ngatos-atos, Ndara.